Dina Rebo ing sawijining kelas Bu Guru teka ing kelas. Assalamualaikum bocah-bocah. Waalaikumsalam Bu. Ibu absen nggih? Nggih. Vivi, wonten Bu. Dodi, Wawan. Sabanjure absen, Bu Guru nulis materi ten papan tulis. Saiki kita bakal belajar jeneng-jeneng presiden. Ibu bakal menehi pitakonan siji-siji nggih. Dimulai teko Vivi. Sapa presiden Indonesia saat itu? Alah gampang Bu, Jokowi. Pinter.